rasane ati aku takon dadi Jamu alas kulite ijo sing dikacak wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Ayo, yo. yen tidak dikawin Oh ya. ora bakal ganti Ayo. Asik. ya Digoyang lagi. yo senang Ya. bareng manang dilakoni Jamu alas manis rasane Rajan bilang tak anteni rondone sayange wis duwe bojo Yo. Kakek aku wis kadung tresno Nelongso rasane ati aku takon melu duwe ya Aku alas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Ayo. yo Oh ah. Aco, aco. Digoyang lagi. ya jualan manis rasane Rajan bilang tak enteni rondone sayang duwe bojo saking aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duweni Terima kasih. Tepuk tangan. Matur nuwun Pak Lurah, Pak Edi, Pak nuwun. Nggih, kawigatosipun dhateng kanca-kanca Maranggono nggih mengasih spot atau motivasi kanggo Mbak Elisa. Matur nuwun. Sampun lega rumiyin. Menika panjenengan berkolaborasi karo Maranggono. Nggih, karo Mbak Indah dan Bu Esther. Oke. Lagunya apa? Lagunya tadi ada penyuwunan kesayangan lan Kusuma Wijaya apa sing ngacaosake? Oh, Kusuma Wijaya. Tadi juga ada pamundutan Kawitan Sinawang. Nggih. Iki mau surate urung diparingi. Lah kuwi mau apa kuwi? Niki Sambala sampun. Sampun. Selendang biru. Sedang biru pakai caosi, pakai caosi. Iki Kusuma Wijaya nggih, Mbak Elisa. Kusuma Wijaya ya. Kusuma Wijaya. Ya. Ya, siap. Lagune Kusuma Wijaya. Monggo. Dados. Di program mah Lunging bakalan semi Ospito ing kamar